Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki tanggal 30 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Tandanan Dukurejo, Kelurahan Kroketon, Pedan, Klaten. Nggih punika badhe sowan Eyang Nyai Ageng Tandanegara. Nggih punika Nyai Tumenggung Tandhanegara. Mbok bilih panjenengan dereng pirsa makomipun Eyang Nyai Ageng Tandhanegara, kula paringi pirsa makomipun nggih menika. Mangke saged dipadosi ten Google Map makam Nyai Ageng Tandhanegara. Mangaten dulur-dulur. Kula paringi pirsa makomipun Eyang Nyai Tandhanegara. Makomipun nggih pinggir dalan niki. Kula ndek wau sampun suluk, sampun ndonga nyuwun dipangestu lan restu dumateng para leluhur. Tak banjure damel video kanggem informasi dulur-dulur ingkang remen nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Nyai. Niki cikal bakal Desa Tandan Dukurejo, Kelurahan Kroketon, Pedan, Klaten. Ngaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel dinten 30 Maret 2025. Niki makomipun kalih tiang kampung dikramatke niki. Saderenge sowan dumateng para leluhur piyambak, tiang kampung niku sowan dumateng Eyang Nyai Tumenggung Tandhanegara cikal bakalipun. Kula damel durasi sekitar gangsal menit mengke. Niki enten tulisane mboten angsal nyuwun ndongake mawon. Nggih nyuwun dumateng Gusti. Nek dumateng para leluhur niku kan wasilah pelantara. Seumpamane jenengan ajeng lara ten dokter, lah napa ten dokter? Sing ngersake mari nggih Gusti Kang Maha Kuwasa. Mangaten. Sedaya niku lantaran sing ijabahi Gusti Kang Maha Kuwasa, Gusti Kang Maha Cipta, Gusti Kang Maha Welas Asih. Mangaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel dinten Minggu 30 Maret 2025. Mbok menawi konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mangaten dulur-dulur informasinipun. Matur nuwun.